anzala kitabahu tibyanan wa hudan wa furqan li'ibadihil mu'minin wa arsala rasulahu irsadan ilan najati fid dunya wal akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin amma ba'd. Punden sepuh, bini sepuh, sesepuh, haji sepuh ingkang tuhu kita hormati, kita bekteni, kita mulyakaken para alim, para kiai ingkang kita dereki pitutur luhuripun pangembating praja satriyaning nagari rawuh lenggah Bapak Dukuh, Bapak-bapak RT ingkang kita dereki pengendikan saran terutami babagan kemaslahatan saha kemajuan warga masyarakatipun. Sumrambahipun bapak-bapak, ibu-ibu, kaneman muda-mudi warga masyarakat Cepor Lor ingkang kula titip doa mugi-mugi kita sedaya tansah pinayungan keberkahan saha karahmatan saking Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun ngapunten, monggo kalih disambi. Wong ketoke ket mau rong pasrahke. Sambi munjul, sambi gahar lho. Pokoknya setel kendu. Iwe nek gelem lho ibu-ibu, nek gelem disambi pipite ora ya kok muleh ajep. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kita kudu interaksi, kenapa kok ndadak dosawalan itu kenapa ya? Jane nek interaksi aja takon kenapa ndadak dosawalan. Ning sing bener iku kenapa ndadak do halal bi halal utawa kenapa ndadak do ngapura-ngapuranan. Karena isine sawalan iku ora arep ngapura-ngapuranan, arep halal bi halal. Dadi jenengan yo le takon kenapa ndadak halal bi halal niku enten telung alasan utawa onten telung dalil. Kula niki kula njaluk ngaji sik kengko sawalan ki men rada temanjung ngono. Dadi temandange sawalan kok iki dimelmoni nganggo ngaji niki. Dasare kula ya pindah iki. Pindah teng seloriku. Nek kita kudu jedulke dalil kenapa kita niku kudu sawalan utawa kudu halal bi halal. Pisan Allah ndhawuhke ning Quran. Nek kita wong mukmin, wong muslim niku nek ora cecekelan karo ra manut marang Quran ya arep manut sapa meneh. Niku pisan Quran, hadis belas ngajarke fal yatahalal ngono kae. Hadise nek duwe kezaliman, nek duwe kesalahan marang salah siji saka sedulur, mongko becik njaluk halal. Kira berarti dawuh halal di halal. Alasan sing nomor 3, ngakoni ora ngakoni, sadar ora sadar,
kita niku nek karo wong liya mbuh keluarga mbuh sedulur mbuh tangga mbuh sapa wae tetep duwe salah. Ngakoni ora ngakoni lho tetep duwe salah, tetep tau elek, tetep duwe dosa. Mula kanthi alasan telu niku lho, kita niku dikon sawalan, bahkan akone utawa perintahe niku nek ning Quran hukume wajib. Dan wajib ini masyhur ayate Ali Imran 133 wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh wa iddat lil muttaqin. Nanti tekan tak ayat. Ini dalil pertama Quran. Paling kuat anggere muni Qurane dawuh kita temandang itu wis cetha mboten bakal kebener. Lafate cetha wasarimu agi-agiya sapa sira kabeh. Ila maghfiratin maring golek pangapuran mirrabbikum saking pangeranira kabeh. Wa jannatin lan swarga. Iman cermati di ayate teng surat Ali Imran 133 niku wasarimu. Jerokne sisan le bahas. Bentuke sarimu niku fi'il amar. Fi'il amar niku kata perintah. Kamu kok nek Quran kok ngendikake nggunakake kata perintah. Niku wis jelas. Hukume fardu, hukume wajib. Nek kalimat berita niku iso wajib, iso sunat malah kepara iso utama. Tapi nek kalimat niku kalimat perintah, lha niku wajib banget. Kamu kok lafaz sarimu niku kata perintah utawa fi'il amar. Makane age-age golek pangapuran niku dadi hukume wajib. Makanya kita lenggah ming biasa ming istilahnya niki ya untek-untekan. Jadi cara manten iki apik manten lho. Manten iki le gawe nggon we gagah. Oncar-oncar tratakan iki nek manten kae nyewa gak iki ming gawe RT. Tratakan we. Kayak sing putri ya sing tengoke nggon sing rada ciya untek-untekan ngono. Nah, manten rawani iki. Kamu kan nek manten iku sunat ora wajib kok ya wong iki walimatul urus utawa nek cara Jawa resepsi lah. Resepsi iki mung sunat ora wajib. Wong iki ora resepsi ora dosa. Lan ora ngoncar-oncarke tenan. Ibu-ibu iki nek teko nang resepsi gua lho macake suwe kok. Nek teko nang resepsi ane teko pengajian lho. Rusak meneh-meneh. Lah wis kudu ya sak kecekele kuwi ngantek kuduwe ro ngisore rasinkron kuwi lho. Sak kecekele ngene. Iki dadi lah ya teko jenengan iki kape iki mung sak meneh-meneh ngono lho. Sak ketemu ya ukuran ini kita ya mengkor langsung cedel-cedel kita ini FIFA bagoran kita ini mula hasilnya dina yang sebebek laku jalan orang obat tapi jenengan saya ini ngerti gitu kita ini kaya ngene sakjane penjenengan itu netepi ibadah wajib. Wong ledor ini arep sawalan, arep ngapura-ngapuranan. Nyatane nek dosa karo sepadha-padha niki nek wong dikrarke Allah ya ora rusak ora ngapura. Ning kok nek wis dikrarke Allah terus gelem rusak, Allah terus gelem ngapura. Bab nek dosa karo sepadha-padha iki kudu ana jawabe, ana nampane.